Oke guys. Mana? Ini ya? Oke. Oke. Malam minggu di Tanjung Balai Karimun. Wah, ini rame banget iki. Iki mesti ana live musik iki. Lek gak panganane enak paling. Nggih nongkrong. Oke, seperti ini teman-teman. Oh iya. Oke. Kita stop dulu. Nih, coastal area teman-teman. Malam minggu rawamenya. Yo, perek. Oh. Gak jelas sih. Bisa moro-moro nyeliat ngene. Walah ndok lek nyetir budaling Batam yo entek lek caramu koyo ngono. Iki teman-teman, rame banget ning kene, ning Karimun iki. Tanah Riau, Kepulauan Melayu. Iki aku nggawe ngomong basa Jawa saiki. Konten spesial bengi iki nggawe wong Jawa ae. Karena ternyata ning lingkungan sekitarku kono iki rata-rata wong Jawa, teman-teman. Mbah-mbah, bapak-bapak, ibu-ibu, tuwek-tuwek ngono iki wis wong Jawa kabeh. Dudu wong Melayu. Tapi logate ya kadang nggih Melayu. Apa ngono, Mike. Nah. Terus apa meneh ya? Enggak apa-apa. Nah, gitu-gitulah. Iku logat-logat Melayu, teman-teman. Tapi ya aku berusaha untuk mengerti lah. Kita tuh harus desa mawacara apa meneh? Istilah apa iku yang? Desa mawacara. Jadi setiap di daerah itu punya cara masing-masing atau tradisi ataupun budaya ataupun bahasa. Jadi kita harus mengikuti gitu. Bahasanya Mike. Mike nak pergi sana gitu. Itu logat Jawa. Wah, kene wong Melayu-melayu kayak mau iki. Luar biasa sampai kok kene rek. Wah, kene rame gini pinggiran laut iki. Waduh, banyune genang. Wis, ceglong tibae. Kan enek banyu to mau. Jeglongan tibae. Walah. Kene jeglongan banyu rek. Oke. Saiki tekan kene. Wis tekan Gapura iki. Gapura mlebu coastal iki. Lah biasane ning kene iki enek wong mancing. Nah, iki ning marin custom iki enek mancing iki rek. Nah, iki akeh wong mancing ning kene. Wah, kuwi enek panganan anyar kuwi. Museum ngono iki. Nah, iki bea cukai rek. Mergo aku wong Jawa Timur, jadi yo lek racah yo rek. Ngono cah. Nah, iki ning kene iki arepe cedeke nganu cah. Apa cedeke rumah bupati iki cah. Dilungkas wis tekan omahe bupati iki cah. Omah dinase bupati iki cah. Nah, sebelah tangan niki enek omahe bupati iki cah. Wingi tas ono acara maulitan. Jadi lagi dibongkar iku. Oke. Wis pirang menit iki? Wis petang menit iki. Iki enek patunge apa tanjak karo keris iki rek. Iki delon. Penampakannya kayak ngono ya. Nah, iki wis mendekati apa jantunge Karimun ya ning kene iki. Jantung utama karena ning kono mau enek pelabuhan, terus kene enek pasar. Macam-macam ning kene. Macam-macam cah ning kene iki.
Nah, tak dudoi ya iki salah satu kota tua ning kene iki. Tak dudoi, iki aku menggo ngiri. Sik dilut. Tak dudoi. Nah, iki ene nganu pangkalan TNI AL iki rek. Nah, iki ning kene iki yo ana pelabuhan Sri Tanjung Gelam. Pelabuhan rakyat tepatnya. Nah, ning kono ya ene hotel aja jane ning jero kono. Nah, iki Sri Tanjung Gelam iki. Iki pelabuhan karo hotel ning kono ya enek. Nah, iki kene iki pasar kene iki. Iki pasar sak rono iki. Lek isuk no rame. Nah, pusat pertokoan ning kene iki. Pasar rame. Lek bengi ya kaya ngene iki, kaya ora enek apa-apane, foto mati lah. Tapi lek awan, wow rame kene. Jantunge kota kene iki. Kota lama jenenge. Nah, kene iki enek pasar kene iki. Wis mungkin ngono ae dhisik. Perjumpaan wengi iki. Iki enek Masjid At-Taqwa. Wis ngono ae sik rek ya. Ngono sik cah ya. Engko disambung nih videone nang liyane sing nang Tanjung Balai Karimun iki pasar Sri Karimun Jaya. Engko kapan-kapan tak dudoi video sing nang kene ning jero apa jenenge ning jero pasar. Nah, bagi kanca-kanca sing omahe ning Jawa kono, ning kene akeh wong Jawa ning kene rek. Akeh wong Jawa, wong ndiae ya akeh wong Jawa Tengah, Jawa Timur akeh kene. Wis ngono ae. Tak akhiri. Ojo lali ya, subscribe karo disukai karo di share, dibagi-bagekno ning kanca-kancane sing ning Jawa Timur kono. Lek pengen dolan-dolan adoh ning Karimun kene. Wis oke lah ngono ae. Matur suwun sing akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa.